Muga-muga sing dadi apa jenengane? Doa. Basa Jawane pandong apa? Harapan apa basa Jawane? Pengajeng-ngajeng. Luweh aku ya bingung. Kita Pak. Pengajeng-ajeng piye? Pengajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng. Pangarep-arep. Pangarep-arepe warga Blekonang saged kasembadan sedaya. Sing tandur. Sing tunggal-tunggal sik ya. Ayo Mbak Elisa gentenan, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya iki Mbak Elisa, Sinden sing nek kon basa Jawa ting pletot ora karo-karon. Ya wis ben ora apa-apa. Latihan sik, Sugeng dalu sedaya mawon warga Blekonang. Masih ketemu lagi. Banter kleru. Blegono. Blekonang. Blekonang. Ayo cah milenial iki ya ngene iki. Blekonang. Seno is in the house. Seno is in the house. Gupa. Sapa? Ayo, wah, anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur berlenggah? Heeh. Apa? Mangayu Bagio. Betul sekali. Derek Mangayu Bagio. Niki mereti dusun dulu ya, Pak? Dudu, merti apa? Merti telogo. Mereti telogo. Nah. Ora telogo. Ya telogo. Heeh, telogo. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku rasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak merti dusun podo. Podo. Oh ya. Merti dusun rasulan nek cara Blekonang kene merti telogo. Merti telogo. Podo-podo semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek. Heeh. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama, ketemu tetangga-tetanggane. Muga-muga sing dadi apa jenengane? Doa. Basa Jawane pandong apa? Harapan apa basa Jawane? Pengajeng-ngajeng. Luweh aku ya bingung. Kita Pak. Pengajeng-ajeng piye? Pengajeng-ajeng. Pangarep-arepe warga Blekonang saged kasembadan sedaya. Sing tandur. Tandurane iso subur. Amin. Toyone kathah. Terusane dodole iso laris. Kulake murah. Adole larang. Nah, iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh, aku bakale ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesih Tlaga karena nuwun sewu ning kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, telaga kuwi dienggo tadah udan, nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting airnya banyak. Toyone kathah. Heeh. Nek ora ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Nah, iki engko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh. Karane wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Kayak Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing ponde. Pak Camat sing nganggo kayak busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disangguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disangguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa? Ojo dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Kecuali nak mereka memberi ndak apa-apa.
Kalau beli memberi nggak boleh ditolak. Kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi nek minta nggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo, Pak njaluk, Pak. Kondur njaluk aku. Yang njaluk ning tanganku ning dhuwur. Nah, ya kuwi jenenge ora njaluk, kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener, kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok, Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kera. Salah. Maksudnya kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris kok. Ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the seno ning jero omah. Iya. Seno ning jero omah. Iya, Dek, ya biyen pertamane sadurunge nyinden Dek nge-rap kok. Oh. Nge-rap ya padake. Lagune Keras Sakti poleng gawe aku kuwi. Piye lagune Keras Sakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Kok iki kok seekor seno? Ya sing bener. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang, tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Pak Camat puskesmasnya tidak mboten iki. Ka puskesmas kenapa? Katoke kok kaya pekok gitu iki. Kok pekok to? Lah wong iki tak kok nyinden malah coba jajal lah bahasanya. Yo apik yo Seno Sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari Seno Sakti. Ngono lho. Kowe kandhani kok. Kowe kok malah ngacungi jempol kuwi lagu Keras Sakti. Asuseno is in the house. Asuseno is in the house. Wis ben engke wae sak omong-omongane pokoke. Iya. Nggih. Nembang apa? Soan samnika menembang kan menapa? Ya ya podang kuning ngono, kembang kuning napa? Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Men pengendake diganti sik. Mas Susu Denko. Sapa? Mas Denko. Ah iya, jenenge Mas Denko. Aku dan kau. Susu Denko. Ya, men lukir dhisik. Ya, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Tembange apa? Gerajakan. Oh, duduk lan ndong-andong. Kula ndong-andong iki terlalu cendhek. Ya ora apa-apa sing cendek-cendek wae. Ora sing dawa moh aku ora cendhek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh, iya pokoke men wektune iki iso dawa. Padune to. Padune ngopo? Ya ben entek wektune to. Ya. Lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Kadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wonto ora wani mburguyu lho ngono. Ayo caedian. Ki viral wis. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Sa nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya deh. Saiki wis malih dadi biru. Waduh, kau so ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku mbiyen sadurunge dadi dalang. Bengkel kok. Bengkel. Ora jumbo. Mangga. Nggih, niki wong agem bawa. Dianggo bawani men padha prisa nek kowe pinter. Iya. Pinter apa? Pinter jaluk duit.
Nek nyuwara ya apik ya, Mak. Ayo nek omong larani ati. Kenapa Pak cangkemku salah? Ora, cangkemmu bener. Nek salah tenan wis tak dedeg wingi-wingi. Nyerambyai Gendere iki tabuhan Jo. Ilangane enggok kok. Iya. Noswan tara banyu hati-hati lho, sak suaramu kok ordo numpang-numpang saiki. Iya, Pak. Ya, kowe senengane rak marahi Pak Camat kondur to? Pak Camat. Oh iya berarti aku sing salah. Lah kok wong nyindan rong nyuwarae njaluk dhuwit. Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak yo lunga yo ndak jaluk ide sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggawa dhuwit berarti ne. Lor lan kidya alas angker kang kalewian Belambiangan monggo ya. Medun meneh ra sida. Sapa? Pak Sendok. Pak Sendok iki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal. Iya. Tanah India. Tang iki gedhekke tang. Iya. Tong kuwi digedhekke. Gumelyare meliaring Taman Sari Nuswan Toro. Ya jogeti sing pas lho ning joget ora maton. Iya nek ngerti rong reti aku pas Denko rong reti rong tau sinau bareng. Mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko. Ya wis, tapi ya mosok ngapalke sewengi ndasku buyar ya, Pak. Ampun nek ndase buyar mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah piye le nyinden mosok awak ketok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya, njupuk ndas. Monggo. Ya.
Matur sembah nuwun. Ya di ngapura isone joget kaya ngono. Ah iya. Agene kowe lek joget yo kaya Kerasakti. Ya ora apa-apa. Ning jondal-jondil ngepaske kendang. Gelang kuntak, gelang kuntak. Nya. Nya. Carane yo